kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko sek ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane, wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki ndek pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, ning nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantemo aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha engkul. Iki nek omong kosong lho iki. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuh karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Jos. Tenan tetep tak slenthik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati kene aku.